Godhog kampuk. Alah lan dimben iki apa teh iya. Ketuman wedok brengosen. Ngomong ya gauri ngono. Iki umpama banyu no godhogno wis to. Alah wis orane nggo balung lho. Ya malih saya atos. Iya. Lagi ngaturaken gungi manuwun rawuh panjenengan sami para rawuh para undangan ugi para kanca-kanca Mas Irfan anggenipun paring doa restu wonten ing kalodhangan siang menika. Anggenipun Mas Irfan gebyur wonten ing bebrayan agung. Mugi-mugi namung sepindah niki mawon Mas Irfan nggih. Seneng dadi manten ning aja seneng dadi manten. Dadi ini dadi manten setunggal mau piye pisan. Pertama dan yang terakhir. Ya. Ya kudu ngono. Ati sing wis-wis kaya Mak Nomi bareng ya dicontoh. Rungokno sek pisane wis selawase. Aja kaya yumu pesek. Nah iya. Pisan ning kono pisan ning kene. Tralek Nomi kan belum menemukan yang pas gitu. Sepaku. Iya sing biyen sesek kabeh yo. Oke. Lah piye, Lek? Aku wis ping 4. Lah iya, sing iki wis menemukan sing pas to. Iya. Sing biyen sesek kabeh. Betul, betul. Kok sesek padane sandal ta sek. Iki jane nganggo apa to sek kok ana seseke barang iki. Matur sembah nuwun rawuhipun. Bebilih mangke Bapak Santosa anggenipun nampi panjenengan sami kirang nuju prana kula menangka sesulih ngaturaken gunging samudra pangasami kang tanpa wundan. Monggo menika wonten lagu napa niku Pak Pur? Bawane ati kesiksa. Babane Pak Pur ki njolak njaluk ejuk mangrung. Cara ngono kancane dhewe rek dhewe. Pas nang omahe cidek kae. Wah, aku kok Terus njak-njuk ae. ayo. aku ngono. Ayo Lek bawa Lek, ladenono Lek. Mumpung ngono lho Lek, mumpung. Mumpung aku sing kene engko Jangan yen ngapusi. Keloyan, Yayan senengamu keloyan. Yan. Sing Yan aja maju kene Yan, jare Yan. nomor loro kok ngarep kele. Dolanan HP keting aku. Bocah lakune iso engloh-engloh. Jane lanang apa warok? Gadel apa buta jane. Aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat nyangking bokor kencanane Julia iki kupingmu gini ya luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang Iki tekan ndi jan iki? Nah dolanan iki dolanan kuping bocah tangi bingung. oh iya nyangking bokong nek lali nyangking bokor kencanane isine do ngata tulak sandang kelawan pangan ya iku bagianipun yo sing keri kae wong melek sabarna rimo
apa kabeh lelakonku kowe tega nglarani batinku Yo urip tansah kaya ngene omah wis rono tentreme sorote pantap sumula atiku tansah nalangsa Tangis sasat saben dina tak tresnani tak kondali ora liya hatiku kesiksa atiku langsa kelingan tresnaku digawe lara nangis hatiku nangis nelongso ninggal aku ngebone wanita liya lila atiku wis lilo ya ya hae hae ya ya hae hae atiku kasiksa ayo lu mau enak lo masih Idal wiki abyar
sampun katur panyunane Pak Pur rati kesiksa. Mergo ditinggal ning kono kuwi piye? Iya toh, Pak Pur. Ora kok jalukane ngono kuwi apa mergo wonge ning kono kuwi apa piye? Wonge minggat kok. Aja minggat to. Ora. Lah piye? Aku nek ada roti. Aku nek putung anu, Ngajar ditakam disiksa. Piye apa neh? Njaluk apa neh iki? Kabeh aja menunggu itu, Nduk. Piye, Lek? Rope mboke mumbul. Hamid iki rokku dumbul nih karo kabel.